Mang milih enak kabeh. Mboten usah milih pokoke setunggal mawon. Enak kabeh tur ya gurih. Sip. Pangan esuk ya ora bededeg. Pangan awan ya enak. Ngopo to Din? Kuwi nyatane ya ngono lho. Pokoke niki mening-mening kabeh. Wah, enak-enak kabeh ngono. Wajos kabeh niku dipilih kali Mas Umar kok. Kristin saking Karangdawa. Serengan Mas Santoso, Madiun Ngawi, semoga. Yen aku kangen karo yes you. Tepuk tangan buat Mas Santo. Tak sawang-sawang fotomune. Iya. Oh serasi. Yen aku kangen sliramu. Iya. Tak sawang-sawang teman pengen fotomu neng teman pengen ya. Aja ngono Mas, aja ngono. Kadang janji aku mengko Madiun Ngawi bersama Santo juga bersama Kristin. Ora gedhok to Mas? Udu Madiun Ngawi. Asik bro. Iha. Istimewa saudara semuanya tamu dengan berbahagia. Iha. Sikap neng terminal Madiun Ngawi kenanganku ora bakalan aku ngelaleke. Yen aku duwe pacar, anake patukiran, bakal pecel ana ning pinggir prapatan. Terminal Madiun Ngawi dodolanku ora bakalan aku ngelalekake. Yen jaman semono kowe janji karo aku, pengen nyatane kowe ingkari janjimu. Iya. itu kuda lumping itu kuda lumping masih Yen aku kangen sliramu. Tak sawang-sawang cilik fotomu neng dompetku. Yen aku kangen sliramu. Tak elus-elus metu fotomu neng dompetku. Apa kowe ora krasa nang batin saben dina ra bakal ilang fotomu ning dompetku. Apa kowe ora krasa nang batin saben dina ra bakal ilang jenengmu ning atiku. sikat bro Sahidna juga dua putri Audiosan. Terminal Madiun Ngawi kenanganku. Ora bakalan aku ngelaleke. Yen aku duwe pacar, anake patukiran, bakal pecel ana ning pinggir
Wah, oh, oh, oh. Wah, oh. Zaman semono kowe janji karo aku nanging nyatane kowe ingkari janjimu. Itu kuda lumping ora katokan. Itu kuda lumping katokan wae. Yen aku kangen sira. Sawang-sawang Wedi fotomu nang dompetku. Yen aku kangen sira. iya lo metu Fotomu nang dompetku. Apa kowe ora rasa batin saben asik kelilang fotomu ning dompetku. Apa kowe ora krasa tak batin saben dino dapat kelilang jenengmu ning atiku. Boleh Pak? tanduk Lagi Tiara. Tiara, Sendiri oke. ya.